Lek kandang Rudi bapaknya ndek ana aku ndelok ndek HP. Balik gaul kok. HP ini mesti didelok. Sampai jentit-jentit. Ini namanya ngarit. Walaupun sangar tapi tetap ngirit. Wadet ya oleh suket mini ya. Oh, telas landepe. Landepe telas. Oh. Nah, ini. Nah, iku. Oh, kok mentalan temen digepuk notok. Nah, ini balik nih. Biasanya ketemu di sawah, sekarang ketemu di kuburan sedang ngarit. Kita sih podo prai. Nggih. Tegilan dilungkas. Kapan Mbak mulai tegilan? Nggih, dilungkas kan tebu pun. Oh, panen. Ya, podo panen nonton-nonton nang tegilan. Nggih. Kulo tak nderek mben. Tegil. Luas banget ini makamnya ini. Kalau jati mboten nate. Dereng nate. Kalau jati ku dulu. Oh, wonten. Pak Kacung, Pak Selim. Oh. Oh, mben mawon lek teng Tegil biasae. Biasanya teng Tegil lah. Oh, nate sareng jenengan. Nate sareng jenengan. Oh, nggih siap wis. Kanca kabeh niku wae. Oh, siap. Mben mesti kepethuk wis. Awal dalung lumpuk teng griya. Lho iyalah. Waduh. Nggih. Pak Selim. Kacung. Wah, cocok wis. Napa lumpuke, Pak? Ya. Kacung samot ngumpuk. Benapa nglumpuki, Pak? Ya gak mesti. Iya, Pak Gin. Mana Rudi? Wong-wong mulai Rudi teko. Sore mari ki anu. Mari ki nang omah re, nama Gin. Ya.
tapi kiri baru nama kok baru. Ngomongane ah. Ana Pak, meneh sore-sore ayo nama kiri nih. Oh, ajeng. Kanca kula jati iki 17. Nek padha-padha 17 ae. Aku kena rugi. Nah, rugi karepe kate jenggolan. Mudu pandangan iki ngono. Iki karena rugi ku doro. Pak, amit. Oh, nggih, monggo. Iso kan. Budi. Oke. Bisa mantri sih ngadep. Sik kula anune. Hei. Lawang ngono sampean tapi Madura perseplo sampe teng Madura. Oh, niku lho, Dik. Aku Iwan iki ngono. Celak griya. Karene rute. Ya anu Pak, sampe Madura kena Malang kene lho. Lho, ngarit, Bro. Teparis iku. Jasa. Eh. Termasuk sing sagetan niki, Pak. Termasuk sagetan niki. Oh. Seisorit. Seisoris. Sing iki sing ditukur sing dukur. Wah, ya sing dukur sing ana tengah iki lho. Lah, penumpang ini bapaknya sing dukur iki. Ya iku sing dukur iki. Sebenarnya mana ya wis akeh. Ukurane mana limo. Mari ngono. Anda sampe lho ya apa rek kan karep ya ngene karep ya. Ana ta. Iki sih ini kemarin juga aku nang saya aku benak di itu loh. Mau anu acara ya be Supriya. Nongko sewu iku Dek Di. Nongko sewu iku pundi? Tanggal. Oh. Mriko kathah tiyang brojo lah. Oh, kata lah. Oh. Mriko kata Pak, pokoke sampean bagus ngeteng kata tiyang brojo, Pak. Wonten sing tepang jenengan. Mboten anu sing tepang, Bapak. Tapi kata nggih. Tapi kata. Oh, nggih. Ngetan bagus kata. Oh. Dereng nyampe mriko, Mbah. Iki. Penak kok, Riz. Ayo penak arite rupa. Heeh. Aku ae iso kok. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kita kali ini. Saya bersama Mbah Saleh ngarit ditambah Aris. Demikian saya akhiri, wallahu muwaffiq ila wa muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.